sampai rukono tapi aja sampai keliru sing nyerdasno pemikiran. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'azizul hakim. Katik kolu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'azizul hakim. Nek alimul hakim Quran, tapi nek azizul hakim asmah laduni. Diwocok yang itu, mari sembahyang. Umpomo anak durung iso apa-apa, diwocok yang itu, kadang disebul no tempangane anak, tempongpene anak. Insya Allah anak cerdas. Mulane masih wis gede nek jalur didulang sampai dulang. Sing penting diwacakno ning kuping pitu. Lho ngoten lho nggih. Paham mah. Sampai rungokno subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'azizul hakim. Nek alimul hakim Quran, nek azizul hakim asma laduni. Gatik kolu. Langsung subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'azizul hakim ping pitu. Niku kanggo ngasmai anak boleh sapa wae sing njaluk didongakno diwacana ning kuping pitu disebulno nggo omben kenek disebulno nggo panganan kenek anak nek nakal. Niku mulyakno wong tuwa. Malih wong tuwane gelem melek, gelem riadoh, gelem dongano anak. Dene nek anak nakal kok digoblok-goblok no. Niku sing goblok wong tuwane lho, ngaten lho anak-anak. Lan saestu anak gak gelem turu, wong tuwa sing untung. Anak kuwi iki ngajak melek lho ngoten. Lan sampeyan pahami kula ngomong iki. Anak niku nek nakal iku kanugrahan kanggo wong tuwa. Wong tuwa malah gelem riyado ndongakno anak. Dadi wong tuwa cek gak kengangguran. Andan mergo dongane wong tuwa nang anak niku padha karo dongane Nabi nang umate. Mesti diijabahi karo Gusti Allah. Tapi nek duwe anak nakal, saestu pun kate diuring-uring. Iku jenenge wong tuwa jembar dadane. Ada lho.